Pangeran itu Aisyah kamsili saya rakino yang gak kena mau bayang nih. Gak kuat iki. Paham nggih? Mau dilebok nih. Sampeyan kejar terus gak bakalan mentok ngeten nggih. Semakin melebar pemahamu semakin luas ngeten nggih. Mila wong lek belajar ilmu hakik kuwi artine ilmu ndak jembar nggih. Ilmu hakam ma'rifat kuwi dilebokne ning atine wong mukmin. Paham nggih? Mlebu kabeh. Iso. Paham nggih? Nggih. Tapi lek mlebokne kene mentok mesti rumangsa pinter e metu. Nggih mboten? Aku wis paham mungkin takku 1000. Ada. Aku wis ngalim wis ngasih kabeh wis tak kangen kabeh kitabnya dan guru kabeh tak guruni kabeh. Itu kesombongan. Itu hijabnya di situ. Paham nggih? Berarti kalau Allah akan derajatnya. Gak ditompo kan Gusti Allah ini. Makanya kok sampean belajar ilmu hakikat semakin paham semakin bodoh. Nggih mboten? Kudune semakin paham semakin pinter. Syariat ngoten ta? Nggih ta? Ilmu hakikat beda. Ilmu rasa itu semakin paham semakin bodoh. Nunjuknya akhirnya sebabnya bodoh ya. Lek sampean iso pahami aku iki baru ternyata goblok lho. Kuwi berarti sampean manggoni makhluk. Lek Gusti Allah ki nganggoni sifat wajibe 20 makhluk nganggoni sifat mustahil 20 kebalikan nggih mboten. Lek sampean merasa bodoh pun pas deh. Pas. Ilmu sifatnya napa? Gusti Allah. Kudrat iradah ilmu. Sifatnya Gusti Allah napa mboten? Berarti saya wajib pinten Gusti Allah. Lawan katanya ilmu napa? Jahlun. Jahlun ini apa? Jahiliyah ya apa? Bodoh. Bodoh nggone ngendi sapa mah? Kok makhluk rumangsa pinter. Gosok mboten? Gosok. Kudune sing wajib pinter sinten? Gusti Allah. Kok sampean golek ilmu kok semakin tahu kok semakin rumangsa pinter. Berarti sampean sombong sampean gosok. Gosok mboten? Sing wajib pinter Gusti Allah kok rumangsa pinter. Nggih mboten? Kudune kan ada semila lek sampean iki paham. Ya Allah, ternyata rumangsaku aku wis paham kabeh. Tiba ada pemahaman baru. Bila saya pun berdosa, ilmu ini sampai wis cedoknya jelas ini semakin luas malah. Oh ternyata maknanya yang ini. Ternyata maknanya yang ini. Tidak akan ada habisnya. Itu buktinya apa? Pas mboten kali dalil niku apa? Seandainya lautan tidak ada mangsi, nggih nyata tenggo didhawuhi gak cukup. Berarti luasnya seperti itu ya. Gak kena dibayang nih. Ternyata di sini lafaz al bismillah di sini ada al goib, alif goib, paham nggih? Al goib itu maknane napa? Alif datul wahid. Alif datul wahid ini enak nama lainnya apa? Alif jad alif goib utawa alif goib. Lagi enak sing nyebutne alif jati. Sama ngawal 3 ini nggih. Paham nggih? Kok basa Jawa Pak jati kok kayu jati niki mila ning Jawa ki lek ngarani kayu jati iki kayu bulan. Nggih mboten? Kayu bulan karena apa? Jati niku kekal awet. Aman dilihat peninggalan Nabi Nuh, peraune Nabi Nuh di Gunung Ararat. Nggih mboten? Setelah diteliti kayunya kayu napa? Kayu jati. Berarti dhisik apa Jawa. Nabi Nuh dhisik ngusuni Jawa, apa dhisik manggon ning karo nggih ta? Niku ben urusane ahli peneliti. Nggih mboten? Ini duduhne kayu jati iki kualitasnya napa? Karena apa? Awet itu hubungannya karo kekal. Kekal hubungannya kalian apa? Bakok. Bakok hubungannya kalian apa? Abadi namanya. Sama mana nggih? Enggak usah sanane, enggak usah fanatik dengan Arab, bahasa Arab ini. Enggak usah. Nabi Khidir itu hubungan ilmu hakikat nang Jawa ya gawe ilmu Jawa. Seperti jasa kemarin, nggih mboten? Bosone Jawa dilihat sing diulang.
Lek sing mursyid tarekat ya kelas tarekat. Ijazahnya mesti basa-basa sing ini tahu enek sek enek duniawine, nggih mboten. Tapi lek mursyid hakikat dulang nabi kidir dhewe ijazah mesti hubungane karo ilmu tauhid murni, nggih mboten. Paham nggih? Iku nek Madura ya nggih basa Madura. Lah iki musa wong aliran-aliran kamu kejawen. Pahamane dhisik tekan sana, nggih ta? Makanya ilmu itu memang uber wis entek. Iki paham nggih? Dadi alif iki mang lho dibuka napa? Ternyata iki maknane alif dhaif iki jenenge alif datul wahid utawa enek ngarani ini sama ada alif datul wahid, alif dhaif utawa alif pilih. Lah sekarang Pak bahasanya alif datul wahid. Iki bahasane alif datul wahid. Jadi kan berarti tanggone ning dhaif. Nggih lho bahasane dhaif utawa akad iya. Lah saiki hubungan alif datul wahid iki nek hubungane empat. Saman kudu paham wajarane lafaz alif petang perkara. Lafaz Allah niki nggih. Sing setiap hari sampean sebut, sampean donga, sebut-sebut Allah, Allah, Allah. Iki nek maknane nggih ya. Niki sing sekarang mboten iki ajaran. Paham nggih? Lafaz Allah iki sing sampean sebut iki jenenge alif petang perkara. Lah lafaz Allah iki yo enek maksude. Kok nyapa derang alif petang perkara iki? Iki padha karo alif sing ke-1, alif kedua, alif ketiga, alif keempat. Nah, saiki alif pertama iki maknanya apa? Alif sing iki ya. Iki jenenge alif datul wahid. Lam sing pertama padha karo alif, nggih. Lam sing pertama iki jenenge alif huruful wahid. Nggih. Lam sing kedua iki jenenge alif mutakalim wahid. Lah sing lam ketiga utawa hae iki jenenge alif tamsur. Nggih. Ternyata lafaz Allah ini kan sembuhkan ilmu hakikat. Apakah kita pernah mendengar kan Pak Nang gitu? Iki nih bahasanya wong sing nerjuni ilmu hakikat, wong mau bersuluk, mau bertorekot, nanti akan dibuka nih ini, ngoten nggih. Paham nggih? Jadi akan dibuka ternyata Allah iki padha jenenge bahasane umpama bape jenenge alif petang perkara. Alif perkara kok? Alif sing pertama jenenge alif datul wahid, alif kedua sing jenenge alif mutakalim wahid, alif ketiga jenenge alif huruful wahid. Nah, alif huruful wahid yang kedua, alif sing ketiga jenenge alif mutakalim wahid, alif sing ketiga keempat alif tamsul. Lah sing nomor 1 2 3 ini jenenge qadim. Iki martabate Gusti Allah. Paham nggih? Lah sing hak iki alif tansur iki jenenge hak ini iki jenenge muhdas. Berarti iki makhluk. Kan hubungannya enggak karo ini. Semua berhubungan tauhid itu enggak kena di sana. Mila yang bahas ilmu hakikat gak kena sama jawab ya tidak dan benar salah nggak bisa. Harus dijelaskan dulu detailnya. Pertanyaannya bagaimana, masalahnya gimana. Nanti bahasanya nggak bingung. Nggak bisa dijawab singkat, nggak bisa. Karena itu nanti hubungannya dengan bab-bab yang lain. Paham ya? Nah, berarti posisi ini wau, yang pertama, gimana al-datul wahid ini tadi,
Ini berarti hubungannya karo lafal al bismillah itu ya berhubungan sama. Alif lafal Allah, alif al bismillah ini sama. Goib saya ngerti. Tapi datul wakid ki sik